Andrah Kang Puspito Arum Kasiliring Samirono Pri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umurtina waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil azim. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun. Ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinarak. Dhumateng para sesepuh, pini sepuh, adi sepuh, ingkang satuhu kula bekteni, langkung-langkung kunjuk dumateng ingkang hamengku gati, panjenipun Bapak Salam Ibu Kartini, sarimbit ingkang tansah kula bekteni ugi, sabrabehipun kunjuk dumateng kadang-kadang karang taruna kakung putri, anginipun sampun anyekapi buat karepotanipun panjenipun Bapak Salam Ibu Kartini Sarimbit ingkang tansah kula tresnani. Keparang kula pinangka pengendali woro saking paguyuban krawitan puji laras ingkang mijil saking laladan padukuan godongan desa Sugian kecamatan Toro Hadiningrat wedal ing Senen Pon dipun rawuhaken panjenipun Bapak Salam Ibu Kartini Sarimbit kinen katuran asung panglipur utawi suka parisuka anggenipun kagungan hajat nggih menika Amisuda putra Mahardya Siwi nggih kanthi anikahaken ingkang putrinipun kang sesilih Yah Ayu Suli Nuryani sakmenika sampun dipun wengku kakung ingkang sesilih Nak Mas Bagus Teguh Santoso putra tarunanipun Bapak Suprapto almarhum Ibu Sugiyanti Sugiyanti mijil saking laladan Pedhak Leyangan ing kalodhangan enjang punika sampun abdu nikahipun sampun paripurna dene paripurna abdu nikah menika kantun suka parisuka sinambi ngrantos panggihipun Sri Atmaja temanten mangke sakloron. Mila daya-daya menika
Pajeripun Bapak salam ugi ngrawuhaken pesinden-pesinden ingkang sampun berbobot menika nggih ingkang kondang kuncoroning asma menika saindenging Nuswantara khususipun mapan wonten ing laladan Kabupaten Grobogan. Ingkang riring wetan menika ingkang sesilih Mbak Ayu Pungki rasa stroberi pinuk sekali wonge dhuwur tur gedhi. Nggih. Mijil saking laladan kradenan ingkang kilan menika ingkang winastan Mbak Ayu Giantini niki nggih pinuk sekali nggih niki pancen ler sanget mboten mokal aku ki rumangsaku wis dhuwur giliran aku linggih karo wong loro ki mendelep aku ketok mengkeret dhewe aku iki ya majat tenan no. Saka ngendi omahmu kae ngendi Mbak Giantini? Wirasari Tambak Rejo ya. Niki Tambak Rejo sing kagungan Tambak Bandeng, Tambak Tongkol. Ha niki Mbak Giantini, ya sinden, ya Larasati, ya penyanyi nggih to? Ler sanget niki. Niki sarwa-sarwi menika cekap. Ha nggih. Nggih, ya dealer. Ha niki. Sinten ingkang badhe ngutang mobil utawi roda kalih niku saged wonten dalemipun Mbak Giantini ngaten nggih. Niki gadah produk baru. Nggih. Niki mengke daerah wilayah Karangwader mengke matur kelan Pak Esri saged nggih niki. Mila daya-daya sampun paripurna ladrang slamet larasipun slendro. Kaporo menika wonten dalangipun nggih mijil saking laladan Sugian kampungipun Getas Ijo Nambangan menika ingkang peparap Mas Geger menika nggih dalang kondang senajan piantune cilik ning kentis ha niki pun pinarak nggih oh ngaten nggih sugeng rawuh Mas Geger pinarak ngandhap mriki Nusa Kambangan. Nggih. Oh, niku pidalem saking Nusa Kambangan. Ngaten nggih. Kepareng menika sampun kegeculan sawetawis pesinden loro petak tanjakne mumpung laras sejeh slendro ladrang Asmarandana ca puji laras monggo. Thank you.
Ondo arum cayane angangu majundung kambang menor kalong sekar melati kardas kaya pinolas mendok kelakar cono tembengi tansa molas asmoro. Oh, yeah.
penak nggih, Lek Sri. Eh, tenan kok. Dasare sindene, wah, iki sesuasi kanggone untuk 38 job. Rina wengi awan nimbal awan neng Karang Wader iki kok bengi do timbal neh. Eh, neng Karang Wader ya cedake ketopo. Ya, tenan nak ya. Ya, yu. Eh, sing etani sajake ya urung serak iki. Raro.
Esok kapan kasembatan jejer lan wong ayu umpamakno sironah kudu tanpa prau sasat turutin patri nyidam sari as ma Yantini wis mau, Mbak Pungki ya wis mau. Selfie karo ngadeg nduk kene nduk. Nggon tengah kene ben ditutke karo Mas Boy kae nduk. Boy yo. Kok jadi ada keraguan sih, grogi ya? Deg-degan aku ya. Piye diombeni sih nganggo doping? Biasane nek kancane iki dhewean mari deg-degan aku. Pancen ngetes mental iki ya ngono kuwi. Aja mung jejer karo Mbak Yugiyantini njur ana wong akeh kancane tok kae sesekali iki melu ngadeg barang dadi ora. Lah kuwi sing bener ngono Mas Geger. Lah jejer Giyantini iki mung mikire trimo bokongku semegol apa ora ngono. Lah bener, paling ora ono jambu alas njur kae kucing garuang barang ono kae. Lho, Lah kesuwen aku nganu kok ya. Urung. Kok. Ngono kuwi larang barang kok ya. Mas Geger nek karoan Pakde tres ya matok. Lah ya matoke. Kok meniki kene timo dikumbah tok. Ora, lha apa kumbah? Ngumbah ki ra udo, wong kowe ora udo, ora kumbah. Bener. Lah nek kon ngumbah aku ya engko tak kumbah. Ngene lho, Sel. Lho, Mas Tres. Wong ana pranata carane. Pranata cara ki nek nembe ngendikan kowe yo meneng wae nggo kowe laran ngombe, laran mangan panganan apa, laran ganti klambi ora apa-apa. Lah, nek perkara kon ngumbah aku yo gelem ngumbah. Lah ngono lho. Mas engko tak kumbah. Ya. Yes, Mas. Wis dilebokno yo. Melu.
saya pokoknya sepak lalu. Selfie cedak kowe malah saiki sedo tenang pikirane. Lho. Petuk karo MC pinter, Pranatacara pinter gak akeh tenange, Mas. Akeh tenange ya, Mas. Jebulane ngono kuwi. Pranatacara apik ini to sinden mbok gendeng kaya apa biasanya dadi pinter. Dadine ora rugi Pak Salam ki ngundang jenengan ya, Mas ya. Iya. Tenan. Nang emane ndak ya kon nganten ro. Emane kon nganten. Ora, Mas, wengko sak suwene selfie durung ganti klambi kowe aja mulih, Mas. Aja piye wong bayarane iki beda 150 kok padake. Eh, Mas Geger. Eh, kito-kito ngamal. Ngamal apa? Lah kowe nek gelem tak mali ya, Nyo. Melu aku. Eh, aku sik. Ngawur. Aku sik. Yuk masuk. Menyambut kami,
menika beno pengendange jeh cilik ketoke jeh Joko menika. Ketoke neng. Asline pun manak menika sing wedok. Maksudnya sing wedok pun manak ngoten. Sendi anak. Siaran langsung karo Mbak Pungki, Wan, tenang bae Wan. Mbak Ayu Pungki, presiden saking laladan keradenan kalau mau umulipun sineman pelok nyamat nggih. Ampun songgo wang bae ketok e kok piye ngantuk to. Wah wong wedok kok ngantuk apa ngantukan iki ala. Piye to. Oh,
menika nggih wonten Mbah Mbah Josing. Hah, ingkang lenggah wonten ngarep kula. Zaman semaunipun Bos Widodo Laras sound system duwe njur rias nggih kagungan. Gadah, Mas. Gong nggih katrah zaman riyin wakeh menika. Sak menika sampun pegah mikir wis tuwa tak pensiun ger. Aku tak trimo nyawang bae kowe karo bocah-bocah liyane. Ngoten. Monggo Mbah Josing dipun sketsaken lenggahipun. Bakarimun, bakarimun deh bang.
pisan lho Dik. Warna abang tondo isih rawa. Jenenge gobok asmara. Biyen kae tak engko antum tresno. Tanpa bantal tanpa kloso. Taman asmara aku bukain nyimpen wadi wiwit biyen to maka saiki opoke nduk ayo nduk goser goser kubukae kebak crito wayah bengi nanti tekan rino. Kesisan mas stres acara ngantene wis meh mulai yuk. Cadetan sajroning ati datan luntur saya meraati aku kowe dadi garwa marga larang nang kubuk asmara. Matur nuwun nggih Mbak Selvi. Ya ben goyangane kurang ket ketoke mung piye ya wagu sakakan-akan ragu-ragu ngono lho. Gung wayahe Mas. Gung wayahe to. Thank you.
banjur ngomong. Sayang sayang belanja nih.
ini bingung. Swaraning matjo kang lumampah kumpul sajuru-juru atoto tanselu foto ong deniro mewah bende ngongkong risang aswoto mo kang mi cucu ing prawadya bala Kira-kira
aku murah rumang sang kirang-kirang cokat cakat tandang cokang kakak-kakak mereka loro pernah wosam makto si aku cokmak karyo angangkat karya neng projo mure karto harjo. Sawerane dik, ayo Karang Taruna ayo. Thank you.
podo Rene. Rene sira. Thank you.
panas. Thank you.
Yeah. Pak So, sumangga dipanganu Pak Bagong. Kula aturi nyaket niki. Dianggep biasa mawon. Mbah Bagong, Mbah Non dilik ra apa-apa wong ra tau tayub kok. Ya beto ndongake to Pak Bagong. Pak Di Bagong iki nayupe mburi panggung. Dike seneng wae Pak Bagong, rasa ribet. Jonro rada ragu-ragu awan ya kok bengi. Mas Kane biar kerenat lanjut iki. Mas Impong. Mes
kambi nyaket ledek. Oh, hey. Ora sa mikir kacang ijune lemah banyu. Thank you.
pati aku putune sapa? Putune sapa kuwi? Aku wis gedhe besok melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina atiku tansah nelongso. Rata-rata tau mule padhe eling yen wis tuwa wong nang donya ibarat ngonjo toyong endang nyebut padhe harus sing kuasa besok nek mati kowe ben mlebu swarga. Seto, Pak Kanit, wong hibur pikiran rasa sepaneng. Pak Nedun. Halo. Ya Adi barang wong lima, wong enam rapopo wekune ya. Semoga ingkang ngersakaken waru doyong. Pasri nggih, katuran satoto jengkar. Mapan dalemipun bapa salam. Pampong. Ayo. Mbak Selping laju. Hibur pikiran, hibur pikiran. Pak Anip. Ayo. Ayo. Mas Adi. Lakai dia warung nek doyong. Doyong. Ayo. Ayo mablong mablong. Ayo mablong. Rabi buta, Rabi buta, Rabi buta. Lakai dek warune doyong, doyong, doyong yang ngalor. Ayo mablong, mablong, ayo mablong rasa amor. Beras kota pite ucol, dorong tini kacawani Panggoro puji, paras puji, paras Panggoro serasa siwa audio sound system daripada berikan bantar CC, CC, video, shooting mau layar
besar kabeh kaya te kok. Thank you.
klambi piro kabaya e lirak lirik yen ketemu sapa wae mosame sem agawe tranyok ing ati eko pratandha wanita sejati sapata pria ora kemati sapata wanita kang asong putih dadi kosong maneng ati iku dadi maneng ati mendung sore Suharti ngepost mbah. Bayar apa ya?
Yo, nek kok pong. Nyuwun sewu. Mas Adi nyuwun gending kumuda rangsang mingkaipun tindak
wae ra numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Rauman awan make dalu sedalu puput sih tayuban. Sing penting ditata sing apik guyub aja nganti ditukar patu. Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ra pareng
Mas apa ra kleru seliramu isih keponaanku aja keburu nafsu mengko dikyo tanggamu bulan bulan gede amadangi jagat rame aja turu sore sore cek di urung ake ake wong liya kok rapi dulure kekek mas walang kekek rapi dulur dawah walang kekek to seneng rak sepedane sayang si tebir kone bolong aku seneng rak nyawang bocai sayang setitik wis duwe uang kirang-kirang matare kenceng karene tak seperane janji seneng aja kali milik kena tak bendung tak jajaki amung sedodo pedote tali rak kena tak sambung pedote tresno loro nandodo roko jambu gambare jagat hujan krimis di Jawa Timur kalau rindu kirimlah surat jangan menangis di tempat tidur Allah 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 ya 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 ciri nesa
Injih. Mereka wau sampun dipun berkahi, unglipun panjang ilang, nggih. Mugi-mugi saged damel rejeki pahargyan ing kalodhangan sonten punika. Nggih. Pekaten Pak Esri. Nggih. Mereka wonten panjang ilang sampun paripurna. Ing mbeli mboten wonten pamundutan. Kepareng kula sakadang badhe amberkahi Ayak Sekar Pucung aten sumangga. Mangke dipun lajengaken mangke dalu wonten Gagrag Tayub. Gagrag Tayub Kabupaten Grobogan kang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Giantini CS. Nggih. Monggo puji laras. Ilmu iku kalakonan kanthi laku lekas lawangkas teges ingkas nyentuh sani setyo putyo pangekesi dur angkoro